Koko Prabu sarwa paduka Kanjeng Koko Prabu Dwarawati kula ngaturaken pasegahan para krami mugi kunjuk sandhap pepadanipun Jeng Koko Prabu kawula nuwun inggih Yayi kula tampi seperbagenipun Yayi Prabu ngastana ingkang rumentahipun Kakang Dwarawati kula tampi tangan kekalih kula kalongaken ing lungaya kula petekaken ing Pernajar meketing Werdaya Mawana Bawa Leksana mboten langkung diastawanipun ingkang Raka Dwarawati mugi katampiya Yayi inggih kula tampi dawuh pangandikanipun Jeng Koko Prabu amawah ana jejimating gesang kula lho niki kaluhuran sabda paduka Yayi Koko Prabu kagiyat raos sing manah kula sak sampunipun paduka Jeng Koko Prabu pareng rawuh wonten negaring Astina baya wonten wigatos sing karsa punapi sawi kula aturi paring pangandika Yayi Prabu mugi dadosna ing kauningan upamiya ingkang ngraka menika mboten matur tartamtu paduka Yayi Prabu sampun uninga menapa ingkang dados wigatos sing lampah kula ngaten Yayi sowan kula menika namung minangka talange ngatur dutaning Pandhawa ngemutaken paman paduka Yayi Prabu Duryudana rikalanipun kesukan dadu para Pandhawa kasuran ngantos negari Indraprastha sak jajanipun dados pawengkonipun Yayi Prabu Duryudana kanthi prajanjen inggih menika Pandhawa kedah nglampahi Wanaprastha kalih welas warsa laminipun kawimbuhan setunggal warsa nyathanipun Pandhawa nindakaken menapa ingkang dados dawuh pangandikanipun Yayi Prabu semanten ugi setunggal warsa sesingit boten kadenangan dening para kadang saka Kurawa ingkang tegesipun Pandhawa saged mestuti dawuh pangandikanipun Yayi Prabu Duryudana menawi sampun ngaten kala semanten Yayi Prabu kersa mangsulaken Ngendraprastha sak jajanipun miwah sepalipun negari Ngastina mila Yayi semonggo dinten menika kula aturi netepi berbudi bawa leksana Paduka Yayi Prabu menawi ngeman kadang taksih ngeman kekadangan tumunten kula aturi maringaken inggih menika Ngendraprastha sak wewengkonipun miwah sepalihing nagari Ngastina Yayi lampahing Srinata Kresna dinuta maring Astina Nagri para Pandhawa sayo saeka praya minta nagri Astina sepalihipun Nitirata Jaladara yaki minangka kusir kula badhe mestuti dawuh pangandikanipun Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna dinten menika badhe kula wangsulaken bumi Ngendraprastha sak jajaripun miwah sepalihipun nagari Ngastina badhe kula wangsulaken dhateng para Pandhawa. Alah dalah syukur mangayu bagya Yayi. Matur nuwun Yayi, anggen paduka paring dawuh nglilakaken maringaken mangsul Ngendraprastha sak jajanipun miwah sepalihipun negari Ngastina nanging Yayi nyuwun pangapunten. Renipun Kakang menika minangka duta kedah wonten kekancingan. Liripun pratandha yektinipun menawi paduka Yayi Prabu Duryudana sampun nglilakaken bumi Ngastina kedah wonten tandha yektinipun. Keparingipun Kanjeng Koko Prabu kedah boten ketang nawala dalancang sak kebet
mratelaken Yayi Prabu sampun ngrilakaken bumi Ngendra Prasta sak jajanipun miwah sepalipun negari Ngastina tumunten dipun tapak asmani dening Paduka Yayi Prabu Paman Sengkuni wonten timbalan iki ngadhawu Manjika Bale Pustaka. Dene iki panjenenganipun bakal nyerat nawala kekancingan miwah tapak asta. Inggih ngestaken dawuh Paduka Kanjeng Sinten. Rata Kyai Jodara mampah ngambara ing wiyati sumusuping mega mendung kakyat Kurawa kasan malibat prataning Jawata catur narada kanwa Janaka lah ing kono to wau eling-eling Patih Sengkuni parabane sang Maha Juling kadhawan manjing Bale Pustaka kinen mundhut dalancang miwah sranane Prabu Duryudana nedya tapak asma nanging Patih Sengkuni ora manjing Bale Pustaka manjing jroning Ndaturaya matur kelawan ingkang Mbakyu Dewi Gendari wadul kalamunta Prabu Duryudana nedya masrahaken bumi Indra Prasta sak jajanipun sarta sepalipun negari Ngastina eling-eling Sengkuni lan Gendari wong Dampit Sengkuni Gendari wong Dampit laire bareng. Ibarate ati loro dadi siji mula Sengkuni kon ngetan-ngetan kon ngulon-ngulon dari. Supinapi ati loro Patih Harya Sengkuni kagiat Kurawa kasan. Petrek-petrek minggah pendapi paring duka kawan kang putra Prabu Duryudana. Duh anakku nggih Duryudana, Duryudana. Duryudana Kanjeng Ibu wonten pikados menapa dening Paduka Kanjeng Ibu minggah ing stinggih Paduka Pak apa bener yen to pancen kowe bakal balekake bumi Indra Prasta kelawan negara Ngastina separone ya ngono Duryudana yen to pancen kaya mengkono kuwi jenenge kowe ora bisa muktekake kelawan kadang para sata Kurawa yen to nganti bumi Ngastina separone mbok wenehake kelawan Pandhawa dalasan baline Indra Prasta kadangmu Kurawa kuwi cacahe ana 100 ora mung kowe dhewe Duryudana. Yen ngono kowe ora ngeman kadang. Ora ngeman karo ibumu. Yen ta pancen ora wani gondeli bumi Ngastina. Ngendra Prasta peda apa? Kowe dadi anakku. Putrane Prabu Dastarastra. Traiku semua beje maju jeneng Tapa Tedengan Danawari. Kok dadi kaya mengkono jregete wedi mati. Gondelana prajamu. Yen tok mungkin seling karo ibumu. Yen kowe ora gelem gondeli kamukten negara jeneng Ngendra Prasta, kowe dudu anake Gendari. Kados pundi Yayi? Keparenga Paduka Yayi Prabu sampun ngantos kodheng ing penggalih. Keparenga Paduka Yayi Prabu Duryudana tumunten enggak paring dawuh paring keterangan ingkang gumathok. Keterangan bab perkawis menapa? Lho. Kala wau Paduka Yayi Prabu nedya tapak asma. Damel pusaka nawala kekancingan maringaken bumi Indra Prasta dalasan sepalipun negari Ngastina. Mangrungokke omongan kula. Mangomongke kali para Pandhawa iki. Sampeyan mangdali. Sedumuk bathuk senyari bumi. Duryudana ora bakal mbalekake bumi Indra Prasta dalasan bumi Ngastina separone. Oh, jane ngomong separo. Seprapate ora tak wenehake. Jane kok seprapat. Sak prawolon ora tak wenehake. Jane kok sak prawolon, sak pro 16 ora tak wulungake. Wis sekilan ora tak wulungake. Sedumuk bathuk senyari bumi. Ah, Bratayuda dadi.
Kala semono Jawata catur dupi midhanget pangandikane Prabu Duryudana. Kala samono samya saur kukila tekse paring dawuh kalamunta Baratayuda dadi Bratayuda dadi. Kaya tenang kono pangandikane Prabu Duryudana. Kok ora pinten menika paduka Kanjeng Koko Prabu menawi boten wangsul dhumateng negari Wirata sampeyan boten kersa paring dawuh kelawan para Pandhawa. Monggo. Dinten menika badhe kados pundi kemawon Duryudana sawiku ing gati sawiku ing diri. Akal alus ruwa ringkes Duryudana saku. Duryudana musaku pun mabali. Inggih Kaki Kresna. Keparenga paduka Kanjeng Hyang paring dawuh. Omong aku wis entek. Aku wis ora iso omong apa-apa, Nggir, Putu Prabu. Mung kari siji kebak ing pengati-ati. Bapak Perban Durna. Nun, monggo kula dherekaken. Dateng pundi? Anu, pendhan niku ngendika napa, Nggih? Pendhita kaya ora betah melek. Perban Durna, lelampahan kados katen menika pemanggihipun Bapak Durna kados pundi? Aduh, Nggih. Nyuwun pangapunten paripaksa kula mboten saged matur. Kekiranganipun menapa paduka Nggih anak Prabu? Sri Bathara Kresna. Bodho Kresnane ta Wisnune mboten bodho. Mandharaka wonten dawuh nggih. Nggih, nek tetelo mekaten dinten menika kula nyuwun pamit wangsul dhateng Wirata. Lho kula niku nggih dhayoh niku nggih. Kok mang pamit ndak dos pundi? Lah saya malih Yayi Prabu sampun mengkeraken pasewakan. Kula menika duta, kula menika dhayoh. Lah wangsul kula menapa mboten badhe pamit. Lah sapa ora sapa. Sing omah wis turu kok. Badhe pamit badhe menapa? Kok kaya lali to Ratu Dwarawati karo watak wantune Ratu Kedara nek sampun ngertos to nggih. Sampun ngaten nggih mawon Pak. Yo apik-apikan rembagan ingkang sekeca nggih. Pun susah pamit mawon. Nggo kula dherekke. Mlampah alon-alon. Dateng pundi munggo medal karo wisis. Monggo. Lah mangke alah. Wis turu-turu wong iki. Monggo. Pun alon-alon kemawon. Oh, nggih. Kula menawi pun mesakaken kaya nganti anak Prabu Kresna. Nah niku Ratu Kumbinetara paribajanane Ngastina kok ora aji. Kula mboten dados menapa paman. Ning sing weruh ngaten iki kula melu lara-lara nggih. Panjenengan mboten menapa-menapa. Ning kula saestu kula ngeman dhumateng Jengandika anak Prabu. Mboten dados menapa paman. Inggih. Mboten nggih. Kinten-kinten Bratayuda niki bakal dadi napa mboten to? Kula mboten ngertos paman. Aja ngono. Ah. Kresna kok ora ngerti, kula mboten ngertos iki mboten ngertos. Ayo wis nek panjenengan ora ngerti arep kapake meneh. Wong pancen yo ora ngerti-ngerti tenan. Inggih mboten ngertos badhe pun menapakaken. Nggih, nggih. Mboten to nggih, kok diarani Bratayuda niku jane napa to nggih? Bratayuda menika perang suci. Oh, perang inggih. Nggih, nggih. Tegesipun perange wong nandur ngunduh utang nyaur sapa sing gawe kudu nganggo. Oh. Utang pati nyaur pati utang lara, nyaur lara utang wirang. Saur wirang. Nggih.
Nek nggonku kuwi utang dhuwit disaur padu kok bot. Rampung. Ning ngaten lho, Nger. Tegesipun perang ngunduh wong pakarti upaminipun. Contonipun tuladanipun kados to rikalanipun semanten lampahan Pandhawa Dadu. Nggih, kula kemutan. Menaripun Kanjeng Paman priksa menapa mboten menawi rikala semanten Yayi Drupadi menika dipun cecamah kaya Dursasana. Dipun udari ukelipun, dipun udari kasemekanipun. Nggih, kula kemutan. Ngantos Yayi Drupadi menika prastya aku ora pati-pati siram jamas nek ora kramas gethihe Dursasana. Oh, ngaten nggih, Paman. Menika dados kalebet menika nadar. Oh, nggih. Lah lajeng nadar menika benjang kinten-kinten kelampahanipun nadar sagedipun luar. Sagedipun luar nggih menika kedah Bratayuda dadi no. Lho lah iya no, ora dadi akeh wong diutang. Ayo, ora kesaur. Tegesipun Bratayuda ora kudu dadi nggih. Mestinipun ngaten. Lah iya lha keblegong awakku. Nggon boyo kok dikadali niku lha nggih. Rekae karep minggir arep nyimpang ajeng teng pundi. Nggih. Persajeng kemawon Paman. Bratayuda menika dados gawe saking wangkal-wangkotipun Duryudana menika kala wau. Bratayuda dados nggih dados aduh nggih. Wenas dening Rudira kawang-wang gekono bangsu mirat. Oh, nggih. Sasampunipun anak Prabu ngendika Bratayuda dados kula nggih saged nampi nggih. Kula nampi. Namung menawi Bratayuda menika dados kula nyuwun titip nggih, Nger. Kula nyuwun titip ingkang rayi pun kembar. Nang kula sedewa kula titipaken menanipun anak Prabu Dwarawati. Nika cah loro nggih, kae mboke wis mati, bapake wis mati. Mongko jan-janji disawang-sawang mung kari kula. Mati kula. Kula akhir kene kan bocah loro niku keloro-loro ati kula. Mongko anak kula lanang niku pun beling-beling kabeh. Kula atur menggalih Rukmarata nggih kaya ngoten niku napa melih jenenge Burisrawa. Walah, ampun liyane mung pendem ora ana meneh. Mendem pakanane akeh nek njaluk apa men turuti ngamuk. Pun mboten enten sing kula samangger kejawi namung kembang titip saestu nggih. Lari menika sampun ngantos kesempyoke ngaradan kawengisaning Bratayuda. Inggih Paman. Pangestunipun Paman Prabu Saryapati kemawon mugi-mugi saged kasumbadan. Menapa ingkang dados dawuh pangandikanipun Kanjeng Paman Prabu Saryapati sampun nggih sambat sinamadan daya dinayan. Ngestina mriki kebak racun, kebak upas ingkang atos-atos nggih, Nger. Kula Mas. Kadangmu padha waranten becik besok amendemo baris. Baris kang prayit namya Saranta wong Dwarawati ku pengawak Pandhawa. Tumpesen andhut marangke mangsa wurunga dadi mungsuh. Sampeyan niku omong napa suluk? Bingungke senengane. Dinggo suluk ya kena diomongke ya oleh. Lho leh. Mula dina iki Dur, aja trangke. Kowe samapakno gegaman yen perlu Ratu Dwarawati. Keroyokan. Setika, kula waken maju kabeh, Man.
Maju matane Burisrawa. Kula wan. Kowe perlu sawangen sing ana nggon Krisa Jaladara sapa sing dadi kusire. Yaki. Kowe saiki sawangen. Setyaki ora gelem medhun saka pekusiran petengkrang petengkreng langkerik anggepe. Apa ning gone kakek moyange ngono apa piye? Ya iya. Apa ning bumine warise ngono. Anggepe ora coba sawangen kae. Waduh, udut. Bagusi. Burisrawa, ora iso ngajar Setyaki. Kowe ora iso ngajar Setyaki, kowe dudu IP-ne Prabu Duryudana. Pun, mang nyingkir. Ah! Laruta saking Buddha sang Kurukula yen tanamu tusa sang wah wong bungkik kakek wong kunting sangking njaki Burisrawa menungso sing ngruwa kekamban bedhahan cangkem nek ngombe takring nganggo ember cangkemmu wah anggep apa petengkrang uring kreta supaya kowe kusire Prabu Kresna. Sabdane Kanjeng Koko Prabu, aku rumeksa katentremaning kang lumaku duta kaping pindhone rumeksa karajane ngrata Kyai Jaladara. Yen pancen sak karepmu dadi bagus. Dengan tepi kusire Kresna, aku ipene Prabu Duryudana. Wani dranyak gleleng patrapmu. Ilang nyawamu cobanen. Hei! Oh! Ah! Woi! Ah! Oh, diar ya! Setyaki Pancakara kelawan Kakang Burisrawa. Perkarane
Mboten cetha. Ora cetha piye? Kula wonten pakusiraning Arata. Jaladara kulipun larak. Kelampahan kula Pancakara. Melanipun Koko Prabu. Kula prastya pinjang dumadosing Barata yuda mengsah kula kedakane Burisrawa. Dereng lega menawi dereng mecah sirahipun Burisrawa. Ya. Ning aja sumbar sik ya. Ndak aber. Iki Kanjeng Koko Prabu. Lan dinten menika ketingalipun Kurawa sampun samapta tata-tata. Badhe ngroyok kaliyan Koko Prabu. Ngroyok. Inggih. Lah terus monggo Koko Prabu kula dherekaken miriki mawon. Dikroyok Kurawa ki nyingkir. Yen kowe wedi kowe semingkira. Kowe nyingkira. Ibarate Kurawa ki mung sona Brenggala. Aku iki Singa Barong. Aswajak mungsuh kelawan macan. Nek perlu tak entekane Kurawa. Kula nyembagaken. Wah. Oh. Oh. Kinarubut para kadang sata Kurawa Narendra Dwarawati. Umawe astaning Prabu Kresna nyampe pusaka panah Yai Kesawa jelek dadya bala srewu. Bujleng boleh selanat Kurawa gawe cintrakaning Prabu Kresna. Ayo sawangen. Sapa aku? Woi, lah. Wah. Koko Prabu Kresna sikile dadi abuh. Wah. Yuh. Mas. Apa dermokati tengah bareng anu? Mas, aduh dalane Mas. Aryadi. Nguyuh. Oh mau nengah. Jadi tenan kebletak. Mbah ra hidup. Yo, ati tak kipatake sumyur kowe. Wah. Sumbering dahulu ora urung negara Ngastina iki bakal dadi perang kadang timbang dadi rame timbang dadi peperangan tak untale pisan negara Ngastina.